kurang lurus. Iki lho, montore. Wis to, lak kempes neh yo. Cek warknan yo. Terus lagi. Merati rono yo, jadi merati rono. Cek lene balone. Yo, jangan. Terus lan tak tut nih. Tak tut nih. Cuk. Masuk. Karo obrono. Kuat tenan ora? Kuat, Pak. Wis awas netes ning tali. Tali nih awas. Cul. Yo cul. Cul balone. Wancuk. Cul. Cus trisulane bengkong asu. Talas enan banyu. Pasrit jenan. Walah. Bengkong kok ora kayak cagak. Dasok kok gembur-gembure nyawa.